Asline bahasa Jawa sing asli itu bahasane wong kulon. Lara, lunga, lenga, lho, sega. Itu bahasa Jawa sing Jawa temenan. Cuma pada zaman Sultan Agung Hanyokrokusumo niku didamel karena beliau seorang santri, beliau cinta dengan huruf hijaiyah. Ono ra, ono ba, ono pa, ono gha, ta gha, sing o, mulane dadine o, lunga, sega. Jane bahasa Jawa sing asli hana caraka data sawala pada jayanya maga batanga. Jenengan nulis apa bae tetep sing asli tulisane lenga, cuma diwacane lenga, sega diwacane sega, nggih.